Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu pripun, Bu Sukini, setelah tak obati itu dadanya gimana rasanya? Nggih, pun andhap. Dadanya sudah sesak, masih sesak ndak? Enggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pundaknya masih berat ndak? Enggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk mata pelihatannya, matanya sudah terang nih? Terang. Sudah terang belum? Jawab yang keras. Sudah. Sudah terang. Nah, untuk dadanya sesaknya sudah enak, sesaknya sudah enak. Ini wajahnya beda, pundaknya sudah enak, pundak sini. Sudah enak. Ya enak. Dulu sebelum saya obati penglihatannya nggak jelas, matanya nggak jelas kemarin. Ya. Kemarin penglihatannya nggak jelas. Nggih, boten. Lah, sekarang jelas. Jelas. Jelas dadanya kemarin sesak, sekarang sudah enak ya. Pundaknya aja enak. Nggih, sampun. Ya pun, alhamdulillah. Semua itu yang menyembuhkan Allah, yang menyembuhkan Allah. Ibu nanti sholatnya aja bolong-bolong. Masalah kemarin tak lihat tuh sholatnya bolong-bolong. Bener enggak? Sebelum tak obati itu kadang sholat kadang enggak. Iya toh? Ya sekarang cerah itu wajahnya bagus. Jawab, iya bener. Iya. Dulu sebelum tak obati sudah dibawa kemana? Sebelum tak obati, Bu. Sebelum tak obati dibawa kemana? Trangkil, ning Trangkil. Enggak, sudah berapa orang orang pinter dia sudah berapa orang? 50. 50 orang pinter. 50 Pak Ustadz ada. Ya, ada Pak Ustadz, ada sembarang. Maksudnya 50 itu Rumah sakit. 50 kiai ustadz sama orang pinter 50. 50 apa itu? 50 orang. Kiai. Nggih kiai nggih. Ya sak kecekele pokoke Pak, yang penting kula dikandani tiyang. Brono. Rono lho, rono mriko. Lah ya itu ada Kaya apa? Kaya kayak apa? Kayak apa, Ibu? Lah ya itu kiai, ustadz, orang pinter atau apa? Wong itu ditabuhi Pak, mulai keluar mesti. Oh, berarti dibilang orang berbuat ke sana ke sini gini gitu. Sampai 50 orang. Masya Allah, 50 orang. Nah, kalau di rumah sakit ya sudah ya. Rumah sakit keluar masuk. Yo. Rumah sakit ping 4 kali. Empat kali, opnam ya. Opnam masuk empat kali masih kontrol. Kiai ustadz orang pinter 50 orang. Ketika dikasih tahu ke orang ke sana ke sini itu. Masya Allah, alhamdulillah ini sudah enak, sembuh ya, Bu, enak ya. Alhamdulillah cukup pengobatan lewat telepon kemarin berapa telepon? Tiga kali. Tiga kali telepon sudah tiga telepon. Alhamdulillah sudah enak. Ini nanti tak bantu doa lagi biar lebih enak. Ya. Nah, kemarin tak berarti berapa kali? Tak berarti berapa kali? Tiga telepon. Kemarin tak berarti berapa kali? Tiga. Tiga kali. Tiga kali sudah dadanya sesaknya enak, sesaknya sudah enak. Pundaknya sini sudah ringan, sudah ringan. Matanya penglihatannya sudah bisa melihat. Iya, sudah. Alhamdulillah. Ini Ibu sehari-hari punya punden toh. Ibu Satrawang punya punden. Ya. Punden. Warisan, Pak. Oh, Tinggalan orang tua. Nak manggil yang Bu ampun Pak saudara tua. Pundennya itu siapa namanya makomnya? Mbah Dewi Nyai Lanjar. Oh, perempuan. Perempuan. Lah, Ibu di situ sebagai juru kunci atau bagi apa? Anu, juru kunci ini kalau ada sing tukang tanduk kula patus ke tiyang. Nah, kan tiyang manganan kadang niku lho, Pak, syukuran. Nggih. Niku sing nanduk kan nggih mboten kula, kula mung tengok-tengok teng mriku ngoten. Yo, maksudnya niku kathah do berhasil niku anggere teng mriku. Enten wong syukuran nggih enten berkate, enten artone ngoten lho, Pak. Lah, nggih. Bagi. Lah syukuran, mesti syukuran niku acara napa syukurane niku? Mbok acara sakit ben waras, waras waras syukuran. Pakai ingkung, Oh, berarti do berobat di situ pakai gitu. nasi ingkung. Lah berobatnya di situ gitu. Apa? Berobatnya di situ gitu. Lah kok ibu gak berobat ke situ kemarin? Lah kemarin kok gak berobat situ? Kok mboten? Kalau ya sampun kok pripun masih dereng sembuh. Lah niki kok kemarin kok sudah berobat di situ. Sudah di makom. Yo. Iku wong sakit-sakit ditambahno ke rumah sakit waras. Terus syukuran ngoten. Oh. Sampai iku lho, Pak, ajeng ke Sambranto. Syukuran riyen. Oh. Terus ke Sambranto. Oh. Apa ya berjalane didongakno Nyai selamat. Ngoten lho. No, berarti niki ibuke tak tambani kok niki mari mungkin terus syukuran teng mriku ngono. Nggih, niki kula mari nggih syukuran ngene mbah kula. Mbah Nyai dhewe. Ya alhamdulillah semua itu yang menyembuhkan Allah. Ya saya cuma membantu doa ya. Doa itu saya kan cuma membantu doa. Kemarin kan cuma tak doa saja cukup coba telepon. Ini ibu rumahnya mana Pati ya? Patinya mana tadi? Pati, Patinya mana? Pati Wederi. Wederi. Wederi ya. Itu Dari, Wederi. Wederi saya kurang paham Pati. Kalau ke Pati cuma jaruh ke Sunan Syekh Jangkung, Kayen. Saya lihat Kula nggih sering mriko. Sering ke mriko nak. Lah ya saya kalau ke Pati jarohnya di Syekh Jangkung. Syekh Jangkung Pati, ibu kalau jaroh ke situ hari apa? Masih apa? Nggih. Napa? Kalau Syukuran mriki. Ibu Sukini itu nak jaroh ke Syekh Jangkung hari apa? Hari Jumat, Pak, malam Jumat. Mati Jumat apa? Kalau saya kan dulu malam Jumat Pahing. Kan kolnya sama Ya, Jumat Pahing, Pak. Jumat Pahing itu rame, Pak. Nggih. Nggih mriko. Lah ibuke sekali sinten waktu narono? Dalu apa awan? Kula nek mriko nggih dalu, Pak. Kali sinten nak mriko? Nak mriko kali sinten? Nak ke sana kali sinten? Kan kok kula digusake kula. Sampai ke Syekh Jangkung jam pinten? Itu ngarep kula mriko. Wangsul jam 3, jam sekawan, jam Sak jam nggih perjalanannya Syekh Jangkung Pati nggih. Sak jam. Nggih ning terus kula enjing wangsule enjing kula. Lah nggih, Mak. Sak jam. Pasti perjalanan 1 jam. Kalau saya kan kadang berangkat habis buka, kadang habis ngisa. Nanti pulang dari sana jam 2 saya. Kalau saya cuma 40 menit sudah sampai ke sana. Sendiri saya sering ke Niki sana. mboten nganti sak jam, Pak. Niki mboten nganti sak jam dugi mriko. Mboten enten cedak berarti nggih. Cedak nggih mboten nganti sejam. Nah, kula 40 menit ke sana. Ya, mriko 40 menit. Cepet, nggih cepet ya nek ngono. Dekat. Alhamdulillah. Ya ibu, pesan saya ibu nanti banyak ibadah, sholatnya ini wajahnya sudah cerah, penglihatannya pun cerah. Kemarin tak obati gini loh, mak, nganu penglihatannya. Sekarang udah kelihatan cerah. Itu yang berbanyak ibadah nanti pakai kudung ya, jilbab. Ya. Ijab. Nek teng griya nggih. Nek teng griya kula mboten kudungan, nek pengen medal nggih ngangge kudung. Nggih, sing apik. Nek teng griya mboten. Nggih, sing penting niku salate diperbaiki. Ketika ada adzan itu langsung sholat. Adzan selesai langsung sholat. Sholatnya di rumah nggak apa-apa. Kalau perempuan tuh sholat di rumah nggak apa-apa. Kalau ketika adzan masjid selesai adzan langsung sholat. Karena amalan yang baik tepat pada waktu sholat. Ya pesan saya itu sholat karena sing menyembuhkan ibu kan Gusti Allah, bukan saya. Ya, tadi kemarin cuma tak bantu doa aja, obatnya apa? Kemarin tak kasih obat apa? Air putih. Cukup air putih ya. Air putih. Ya. Ya semoga niki insya Allah ibu sehat selalu, panjang umur. Insya Allah nanti ibu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, diperbaiki sholatnya ya, Bu, ya. Pesan saya itu aja, sholat diperbaiki ya. Nanti tak bantu doa lagi biar Sembuh total ya. Ini sudah bagus nih sembuh, sudah sembuh ini. Ya gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.